Wasuhu saditin. Nah, ringkas. Wasuhu saditin wasuhu lan medit. Saditin kang banget. Wah, sik top-tope guys. Mewedite nemen. Ayo buhlu tegese bakhil. Wasukun lan medit sadidun kang banget duduk sadidin. Sadidun kang banget. Air buhlut ayo buhlun tegese medit mutaun kang den anut. Ya sifat medit sing diikuti. Menungso niku semua manusia itu pasti punya sifat medit niku mesti duwe. Cuman karek melok apa enggak ya. Dituruti apa enggak. Wakilatul waroi lan kedie wirai. Ai adamihi tegese ora anane, ai adamuhu tegese ora anane sifat wirai. Falwarau mongko utai sifat wirai. Huwa ya wirai iku ijtina busyubuhati. Iku ijtina busyubuhati ngedohi pira-pira perkara kang subhat. Subhat niku antarane halal karo haram. Halal niku bayyinun, halal iku jelas, haram niku bayyinun ya jelas. Wa amasyubuhata wa masyuhubu subuhatu fahuwa remeng-remeng. Wes. Dadi subhat fahia remeng-remeng, subhat niku remeng-remeng, hukume gak jelas. Khaufan krana kuatir minal wuku'i. Minal wuku'i saking tumiba fil muharramati saing dalem pira-pira perkara kang den haramake. Wakila lan den ngendikake huwa utai warok iku mulazamatul a'mali netepi pira-pira amal alhamilati kang bagus. Dik. Sing nomor 3, nomor 4. Orang yang mengumpulkan harta pada zaman sekarang itu rata-rata memiliki sifat ini. Medit ati kebacut. Medite kebacut. Lah iki seperti yang saya jelaskan kemarin, uang medit niku dalile akeh. Ya. Dalil untuk menuruti kemeditan itu banyak sekali. Baik dari engko jarine engko nek omahku kobong yo apa? Iku lak gak duwe simpenan ngene-ngene. Sing dibayangno omonge omah kobong macam-macam. Lho ngono iku kan ngene sih rek. Sesuatu yang dijadikan dalil itu kan biasanya rata-rata dianggap apik, nggih. Padahal saat temen kan gak ngono sih. Jadi uang dalil ya, uang dalil iku biasanya krana dalil iku dianggap sesuatu yang membenarkan dirinya. Tapi nek urusan bakhil wala yahsabannalladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairal lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwakuna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah walillahi miratus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Ya, ojo dianggap kebakhilanmu dalilmu yo apa wae untuk membenarkan kebakhilan iku barang sing abu. Bakhil iku apa-apa tetep elek. Uang bakhil iku besok siksane dikalungi ula loro maro ula nyokot nanggon lambene. Trok. Kayak film iku lho rek, kayak film apa jenenge iku? Stephen Chow iku lho apa? Solin so kok kungfu hostel. Klo geng kapak iki lho. Yo. Iku kan ula-ula kobra loro nyokot nanggon lambene. Mak engke nglating loro. Ya. Lah iku dikalung meneh ku gulune dikalungi ula loro lambene copot karo ngono. Wo ndowe. Dikejar karo apa jenenge jeragan-jeragan kontrakan wedok iku. Suanger. Wes, niku uang soge zaman saat niku biasa duwe sifat bakhil sing nemen. Terus titik wirai ini niku wirai, sifat wirai itu menjaga dirinya dari sesuatu yang subhat.
karena sesuatu yang syubhat itu bisa mendekatkan pada sesuatu yang haram. Nek Gusti Kanjeng Nabi nyuntuno ono sapi, ono apa jenenge ramutan utawa kewan di apa diangon, apa nek bahasa Indonesia iku apa sing enak? Menggembalakan peliharaan di antara apa jenenge di tengah-tengah sawah, di antara dua sawah, di antara dua sawah. Sengkene sawah ya, sawah ya sengkene sawah. Isine pari, sijine kene pari. Sapi ne mangan nanggone tengah-tengah ya, apa ngene iki jenenge apa? Galengan, galengan ya. Cara Indonesia ya. Es nanggone galengane sawah. Sing jenenge sapi rek. Jenenge sapi ku gak iso mbedakno endi pari, endi sugat. Barang sapi ini mencok nanggone pari, jari sapi ini kok rada ana gurine, kaya-kaya kerupuk. Akhirnya mangan pari ini lho, barang kan haram. Nah, sedangkan nanggone galengan, galengan iki apa jenenge? Barang sing ha? Barang sing halal apa haram? Barang sing subhat. Galengan iki subhat. Bener, bumi iku asline kabeh halal. Lah cuman ana e nanggone kene iku dadi subhat. Iki teke wong iki apa teke wong iki kan ngono sih. Umum. Mangkane iku apa sih? Dadi nek wong iku mudhun nanggone barang sing subhat, ya. Umum kan gak ngerti teke sapa. Ya. Lah, nek umpama deke iki mudhun nanggone barang sing subhat, iki kok gak ero, iki hukumi halal apa haram? Lah wong warok, wong sing wirai iku njogo teko barang sing subhat, supaya apa? Supaya iya nek tiba nanggone halal, nah nek tiba nanggone haram, pas guys, hari kuatir wedi tiba nanggone barang haram. Hari didoi wis gak usah lah. No. Ana mana sing ngendikakno wirai iku pokoknya wong sing seneng apa sing istiqomah nglakoni keapian niku wong sing piye? Wirai. Dadi yo masih urusan karo bang-bang titik gak apa-apa lah. Nah, sing penting sik wancet ngaji. Cok guyu. Wanisianul akhirati. Dadi ana sing aran gak wirai tak. Soale aku duwe dalil mulazamatul a'mal alhamilah. Iku al-jamilah, itu al-hamilah, al-jamilah.